macet ya guys. Macet guys. Kuburane kuburan Taman Rejo anyar sing isih anyar kuburan. Mancing ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalamnya. Kenapa aku melaku Rono? Kesasar. Keblabasan melaku. Tandurane wong guys. Melaku dalane wonge. Ora wae ke wonge ra entuk iki piye. Kok bojoku melaku isik. Aku guys, saya kirim aku. Kesel. Yeah. Halo Pak. Kesel guys, bagai guys. Kesel. Yeah. Lagi mau ditemongi nanti. Kena aku mancing, ditunggu ya. Pas mulai dari pancing. Pancing ya guys. Iki isu romangan ya, mengko nyantan-nyantan ngono. Iki isu mancing. Wah, lemute oke, guys. Tuh. Diintukke iwak ya. Insyaallah entuk iwak. Next. Woo! Mantuli. Sing aku goreng eko. Iki mantuli. Ye. Mengko nek. Ndak wis. Ndak mantuli ne. Iwak liyane ra eneng iki, isik mantuli. Mengko entuk iwak liya. Kok dipan? Iki kayu ne iki. Iya sing gedhe. Iwak cilik. Katrina cilik. Masakne.
Temblongke. Wis kok. Wis. Iya. Ngono iki guys, lho iki. Digoleki iwak, digoleki mewane. Itus padang. Mantuli. Di sambal bawang enak. Bawang. Eko dipangan, Pak. Pak dicolke, Pak. Lha kok kok sing eko? Enggak, lantas nak mbok jarke nang nyantol. Ngomong ini iki ya, guys. Di isek dipangan ke lho Pak. Pak. Ko. Eko. Ora iku. Sing sito Kek mau kok. Somar iku. Pak, Pak sampai ngomong Pak, Pak, Pak. Eh ketok kok. Mantuli kok. Isek mantuli. Dipangan lek, sing iki lho lek. Iku lho. Iku digondol lunga. Bojo iki mancing. Lah, ucul ta? Ya kok stoke barang dipangan iki kok. Lah, ini iwak apa? Kuwi-kuwi. Iki iwak kuwi-kuwi. Bojoku mancing saking galake. Bingung guys, mancing kono kene pangan loro ya mantuli lumayan ya. Oke guys, hasilnya untuk sakmono lumayan lah. Wes ya guys, aku mancing itu sak mene lumayan. Lumayan toh? Gila. Iki lumayan toh sak lawan. Nang omah ya entuk iwak. Wis ya guys, aku wis mancing, wis entuk iwak. Nggih konten, sesuk konten mancing. Aku saiki arep mulai. Aku dongake fansku kabeh, tak doang selamat waras, panjang umur, orangnya alangannya penopo, tambah kancane, tambah rezekine. Aku pamit, suamiku pamit, aku mulai barang. Bye-bye. Bye-bye.